Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti sumbering gesang lan kawilujengan. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Prapaskah kaping gangsal. Sampun kirang langkung gangsal minggu anggenipun kula panjenengan poso sesirik donga lan dono kangge srana bangun pamartobat lan cecawis diri riyayakake Paskah. Minggu ngajeng kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Palem, Minggu sangsara dalem Gusti, lan kula panjenengan ngasta ron-ron palem kangge simbol semangat pangorbanan utawi kemartiran. Mlebet ing Minggu Prapaskah kaping gangsal, kula panjenengan katimbalan kados pundi pitados ing Gusti ingkang dados sumbering gesang. Gusti kagungan panguwasa nangekake tiang-tiang sing sampun sumari. Mila keyakinanipun simbah-simbah jaman rumiyin menika trep kalian kapitadosan Katolik. Kuburan utawi makam menika dipun sebut pasarean, papan kanggo sari. Ateges tiang-tiang ingkang sampun kapundhut Gusti utawi tilar donya menika namung sari, mila dipapanake ing pasarean. Kanthi istilah menika ugi ngetingalake kados pundi kapitadosan simbah-simbah bilih tiang sing sampun tilar donya ing sakmangke bakal ditangekake digugah saka anggone sarih. Menika ateges bilih keyakinanipun simbah-simbah pitados marang gesang langgeng. Pejah menika namung sawetara, kados gesang ing alam donya menika namung mampir ngombe. Pejah dados rana anggenipun mlebet ing gesang enggal, gesang langgeng tetunggilan kalian Gusti, manunggaling kawula lan Gusti. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti Yesus kagungan panguwasa nangekake Lazarus ingkang sampun pejah. Kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 50 gangsal. Nalika samono ana wong lara aran Lazarus manggone ana ing Betania, desane Maria lan Marta sedulure. Maria iku sing biyen ngurapi Gusti mawa lenga wangi lan ngusapi padha dalem mawa rambute. Dene Lazarus sedulure lanang. Wanita loro mau kongkonan ngaturi priksa Gusti Yesus. Gusti ingkang panjenengan tresnani nandhang sakit. Nampi pawarta iku Gusti mung ngandika,
larane ora bakal njalari patine, nanging amrih luhuring Allah kang supaya putraning manungsa kaluhurake. Gusti Yesus mula tresna marang Marta lan Maria lan marang Lazarus. Ewadene sawise midhanget yen Lazarus lara, Gusti isih lerep nganti 2 dina ana ing papan mau. Bakda iku lagi ngandika marang para murid, "Ayo padha bali menyang Yudea maneh." Para murid matur, "Bapak Guru, nembe kemawon tiang-tiang Yahudi badhe mbenturi sela, lah kok badhe tindak mriko malih?" Gusti paring wangsulan, "Handak sedina iku ora 12 jam suwene, sing mlaku ing wayah awan ora bakal kesandung, marga isih weruh padanging jagat. Nanging sing mlaku ing wayah bengi kesandung, awit ora duwe pepadang." Mangkono pangandika dalem. Lan Gusti isih ngandika maneh, "Lazarus mitrani dhewe saiki turu, nanging arep dak parani lan arep dak gugah." Para murid padha matur, "Gusti, menawi sampun tilem rak badhe saras." Kang dikersakake Gusti iku patine Lazarus, nanging penampane para murid turu lumrah. Mula Gusti nuli mblakakake, "Lazarus wis ngajal, nanging syukur bagi dene aku ora ana ing kono, supaya kowe padha ngandel. Wis, ayo padha dilayati." Ing kono Thomas kang apeparap Didimus banjur kandha, "Wis, ayo padha mangkat nderek mati karo Gusti." Nalika Gusti rawuh, Lazarus wis 4 dina anggone metak. Betania mono doe saka Yerusalem watara lakon 1/2 jam. Mula akeh wong Yahudi sing padha layat Marta lan Maria nglipur anggone kesripan sedulure. Dene Marta bareng krungu yen Gusti rawuh banjur metu mapagake, nanging Maria keri ana ing omah. Marta matur marang Gusti, "Gusti, saumpami Gusti kala ben wonten, sederek kula temtu boten estu tilar. Semantena kula mangertos sedaya ingkang dados panyuwunan dalem sakmenika ugi temtu badhe dipun kabulaken ing Allah." Gusti Yesus ngandika, "Sedulurmu bakal urip maneh." Ature Marta, "Kula mangertos piyambakipun badhe tangi malih benjing ing dinten tangining badan ing jaman pungkasan." Gusti Yesus ngandika, "Aku iki tangining badan lan urip. Sing sapa ngandel ing aku, senadyana wis mati pisan, bakal urip, lan sing urip lan ngandel ing aku ora bakal mati ing saklawase. Apa iki kowe ngandel?" Atur wangsule Marta, "Injih Gusti, kula pitados Gusti menika Sang Kristus putraning Allah ingkang dipunantu-antu rawuhipun wonten ing donya." Sawise matur, Marta banjur mundur ngundang Maria, "Galo, Gusti wis rawuh, kowe ditimbali." Krungu tembung mau, Maria saknalika menyat arep mapagake Gusti. Dene Gusti durung mlebet ing desa, isih ana ing papan anggone dipapagake Marta. Wong-wong Yahudi sing padha layat weruh Maria menyat lan metu, banjur padha nututi, dikira arep menyang makam, nangis ana ing kono. Bareng Maria tekan ing panggonane Gusti lan weruh panjenengane, banjur nyungkemi padha dalem lan matur, "Saumpami Gusti kala emben wonten, sederek kula temtu boten ngantos tilar." Priksa Maria nangis lan uga wong-wong Yahudi sing padha nututi Gusti trenyuh ing penggalih lan keperanan. Pangandika dalem, "Ana ing ngendi anggonmu metak?" Atur wangsulane, "Monggo Gusti, kula aturi mriksani." Gusti Yesus muwun nganti wong-wong padha alok, samono katresnane. Nanging ana uga sing kandha, handak sing tau mbuka mripate wong wuta ora bisa akarya wurunging pati. Rawuh ing pamakaman Gusti Yesus saya trenyuh penggalihe. Makam iku wujud guwa padas lan lawange ditetegi watu. Gusti Yesus nuli dawuh, "Watune singkirna." Nanging Marta sedulure sing mati matur, "Gusti, sampun mambet awit sampun kawan dinten."
Gusti paring wangsulan. Kowe mau rak wis dak kandhani yen kowe ngandel kowe bakal weruh kamulyaning Allah. Mula watu banjur disingkirake. Gusti Yesus tumuli tumenga ing langit lan munjuk mangkene. Rama, kula munjuk sembah nuwun dene Rama midhangetaken kula. Kula mekaten mangertos bilih Rama temtu marengaken panyuwun kula. Nanging anggen kula matur menika margi tiang-tiang sami klempak wonten ing ngriki. Mila sageta sami pitados bilih kula kautus ing Rama. Bakda munjuk mangkono, Gusti banjur dawuh sora, "Lazarus, metu." Wong sing wis mati mau banjur metu, sikil lan tangane isih kabuntel lawon, dene raine ditutupi kacu. Gusti nuli ngandika, "Wis uculana karep ben bisa mlaku." Ing kono wong Yahudi sing padha layat Maria lan nyipati pakaryan dalem Gusti akeh sing banjur padha ngandel. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, mugi-mugi kanthi cariyos ingkang ruwa menggaing kuwasa dalem Gusti nangekaken Lazarus menika dados kasantosaning iman kapitadosan kula panjenengan. Anggenipun derek Gusti pasrah sumarah lan sumindhi wonten ing panguwaos dalem. Mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan nggih pantes nampi ganjaran gesang langgeng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.